Ruang belajar laboratorium ning SMP Negeri Siji Astana Japura Kabupaten Cirebon kondisi ngeriaken sewise ambruk pirang-pirang tahun bengen lan sampe kian durung dibeneri. Bangunan kang wis ambruk yen ngebahayaaken, luwi-luwi karo kondisi konstruksi sing nambah rapuh lan dikelilingi bangunan kelas kang masih aktif digunakaken. Pihak sekolah ngaku wis ngelakuaken ajuan perbaikan ning Dinas Pendidikan lan Pemerintah Kabupaten Cirebon, tapi sampe kian masih durung ana jawaban. Sejene laboratorium fisika kang wis ambruk kian, kondisi laboratorium biologi kang wis beli dinggo kanggo kegiatan belajar mengajar kian gen rawan ambruk. Pihak sekolah ngarepaken Dinas Pendidikan lan Pemerintah Kabupaten Cirebon gage ngejawab pengajuan perbaikan laboratorium ambir beli bahaya akan kaya kian. Muhammad Solihin, RCTV Cirebon.